Amplasnya ukuran piro? Iya, Pak. Amplasnya ukuran piro? Saya bulan utuh meneh 1. Lek sing ngene iki. Kadang telu orang ya iso kan. Lek wis ngene iki. 4 ligur. 4 ekor. Eh? 240. Halus ya. Lek sik kasar ngono kae piro? Sing kasar kandel meneh ta. Iso telu. Telu. Pokok telu. 30. Eh? 30. Karena kandel meneh 1. Masalah wis halus, iki wis halus ya. Hah? Iki kan masalah wis halus. Gembulane kandel ya, Pak? Oh. Saya nang luar negeri ben bojone ben roh. Bojoku kaya mempeng nang omah. Ya berarti Pak, malah laku kaya ngirimi apa kurang? Bukan kena berat. Tekan duit. Bukan duit. Enggak nabrak urung. Keblekan. Oh, kemblekan wit. Boh, lho kok angel Bang. Wah. Ora dikenteng. Iki tahun piro iki? 2015. Tapi saya utuh jane ya. Sok, Bang. Ya kudu Pak. Terus njaluk kae. Iki lho Mas, arep motor ki Mas, nek njaluk apik ngene iki lho. Prosese balane bak ori ya malah ngene. Iki asih bak kawan. Iya. Balane bak ori ngene lho. Iki sing marana larange aku ngerti. Nek Sing marana larange ngerti. Apa? Pacalmu karo anu petik kuwi lah. Iki ora anggar wong iso. iya lah kowe nek nurut ae ora ngingete ora nang tanganmu. Iya lho. Kena YouTuber ngene iki lho. Dolanan HP wis. Seneng lho ndek kanca ngono kuwi. Masamu sih malah seneng lho. Arep dikene.
Bayaran 100 juta itu bayaran apa lho, Mas? Tapi mau bulan nih. Oh, siap. Bengi bengi malam Jumat digolekno hasilan ning Bayai. Karungku mulai ngopi ning pasar masjid. Ya. Ya. Ada. Bengi-bengi ning Bayai ra enak bengi-bengi. Untuk sore. Ya bareng isa rada santara. Jumat rame. Ono. Iya. Biasa, Pak. Iki amplasnya ya padha. Padha. 200 piro? 240. Mergo wis alus ya. Sing kasar nang 30 ya. Sing pas lek ngeserne kae 30. Nang kene wis alus ganti iki. Berarti kok nganggo 100. bar 30 100. Bar 100 iki. Sing kulon iki dadi, Pak. Iki sing dadi ya. Uga sing kulon iki dadi. Iki berarti kari anu. Kari Moxi. Bar iki kan dipoksi.
kerja guyu iki keplandasane wong Jepang. Iya toh, Pak? Oh iya. Orangnya waktu jangan dimanfaatkan orang. Berharga banget. Kenapa naik wong iki kerja lagi? Iso eklek nang ngene. Alah adoh tenan. Apa kerjane nang